pepujane ngati jangkrik. Rancane kusuk kene piye to men nganti krungu tengok kene matut lah nyak kok enek tangan dikek getaran. Nyacote iki ngene iki terus tak ngene terus aku mung ngene ngono lho. Lah nyapa mbok lebone brutumu lho. Klengku aku tangane ngene yo. Aku ketinga. Aja ngono to wong edok iso diodah udah. Iso meslek kabeh lho Mas. Heh. Meslek apa wong aku ki ya roh jeramu ki apa ki ya roh karo aku. Apa jeramu? Lah paling ya kaos kaki larang. Sori no. Lah apa kuwi? Sori no. Lho. Lho. Eh, wong ucul iki lho. Tapi padha karo nek mantenan nek dinta lo kembang iki dadi jodhomu nang. Pangajar wong wet. Macong. Halo, aduh ora usah-usah. Masamu dadi bajik. Sumpah yo kerih kabeh. Cepet sik. Masalah kok resek barang. Mati kowe. Yo pancen resek. Mijane apa tempat sampah kok biok nglumpuk ning ngono iki lho. Keko kan ya lumayan jinden kan mesti disugoi, yeah. Disugoi jenang. Lha kok kena dienggo adah. Iya iya iya. Mas. Lho. Pirang kenangane dina aku iki kangen karo sampean. Eh, muga-muga duwe anak kaya ngene iki. Mas. Aja sembrono. Buang. Eh. Iya, godolan kirek, kirek godolan. Mana aku cipok ni mas? Iya nenek uang, ni kau nunggu nenek kirek. Wes, eh, kui kau lagi cakot kirek buta. Eh, bikin lo daging. Kirek buta apa ya mas? Dah mesti yo buta ikip kau tu. Iya. Dah kok kirek kok buta kok pantas toh kalau mas berci. Menengok. Iya mas. Kire mutahe. Ala tak usah itenan to malah. Sang ayo. Kaya ngene rasane wong smoro. Lungo. Iya Kang Mas. Duh dewa. Matengo, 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 matengo. Kae kleru wale iki lho kene. Lah kene wong wedok ngempete kaya ngono ki lho penek jajan. Nuwun sewu, Mas. Dalem trempula kula jenengan tindhei. Iya. Kaya ngono. Ya kleru to, kleru. Kamu tuh sing lanane ngisor, sing wedok nang dhuwur. Rasah omong ae bacok cengelmu tenan kok malah kok kaya sing romantis to Cil, sing romantis di pangku. Ibaratnya awakmu iki damarulan iki Anjasmara. Nah, beh mosok ana Anjasmara liyane iki mosok Anjasmara basa. Liyane gak ene ya iki sing dijak ngono. Nek umpama film luar negeri, awakmu Romeo, iki Juliet. Ngono lho. Umpama Jawa. Umpama India, Rama dan Sinta. Lah. Kenal kok kenal. Ayo ndang muni se. Nek rene saiki ngene iki, Percil dan Bangkak. Sandalmu cepetan sih. Wala sono mring wa mami. Ada ono mburi, Heng. Kuwi ada ono. Ku nak nelek. Besok kapan? Kak, Heng. Heng, gula no premium, Heng. Nyapa yang buang endas itu. Mungkin nyapa polamu ini. Ya maksudnya cakeng seneng ini. Sing lemah lembut wong wedok ini lo. So kapan kah tekan? Metengo, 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 metengo. Is, kau sebok banting. Ya kau enak banget di kamploi padanya anak ketek om ya. Eh, anu wedok yang kau yang ngono kuwi. Cakun net. Telepono Mbak Dino. Nyapa?
anu arep gawe anu adi Kaila. Kita we an dadi kita. Apa yang kena orang merasa aku? Eh, karo we gahau. Kau gak karo kena tak? Yang ini lo, saya ngapik lo lo, ya mas. Iki nyapole dandan awet sore mbok yo ning ngene lho. Jejer duong ayu. Nek semote iki lho sing kelo. Pamakno sirana kodho. Tanpa prau sasa ing colotri. Ya ampun, sik tau iki kok peniti apa ora ya? Eh, wong wedok lah kok metu jalune to. Wo kuwi ana tek kok piye metu jalune. Yidam saria. Sungguh luar biasa, sungguh luar biasa. Kowe tau roh piye? Dek jajal ben nyanyi ya. Nyanyi, nyanyi lah. Iso. Ben beda karo liyane. Lungguh, lungguh. Wong wedok lungguh. Beda karo liyane. Ben beda karo liyane. Lembang lak penyanyi biasa standar ning kene. Ya. Lha iki. Kak. Munggah kene lho. Nek sing ora ngerti kaya arep awake dhewe arep merkosa kuwi lho sing ora ngerti. Alah lah sing asli aku ya arep merkosa to. Yo nul jainul. Tangane yo mah kaya. Nembang, Mas. Nembange opo? Ndang, jam sari. Iki jam sari. Oh, santal, santal. Tak buak ronone ye aku. Yo. Mas buak ronone. Wong 55 lho Mas nek kutuku. Yo jak lungo, Pak Jani. Lah sing buak sapa? Aku. Lah iya yo tanggung jawab to Mas. Ora iso tanggung jawab Pak Jani seneng apa iki seneng kamu gratis ae. Ya ngono. Umpama sing ngerti. Cupono wae ora teko. Polane kok ngadek kok ngadek kok. Eh nyanyi. Ora. Ndang. Sapa ngongkon? Lancang. Lancang menuh ben sini. Ya aneh kowe. Jere mbok kon nyanyi. Urung ayahe. Iki ki alak awakmu sing nyanyi kok ora usah nggae tabuhan. Mas, kendang karo gong karo bonang tok. Ora usah nggae musik, kaya maling lho iki. Wis bene ae. Wis manut. Kotean. He, entek ana kendange. Ah, wis oke. Kendang jajal apik ora. Kok nek apik tak tanggap. Ngagak omah murah mesti lho. Omah larane alun-alun. Ning lapangan stadion. Oke, terah universitas. Ayo. Umpama. Umpama. Sliramu Jen jo joget. Pak Jani bangeten. Iki jaluk yo ngene iki karo masaku. Selamat malam, Mbak. Inje Kang Mas, selamat malam. Suarane wedok tapi nek ngene grenjel. Banci mesti. Ora Mas iki wedok asli. Nuwun sewu, Mbak Yu. Inje. Pareng asma sinten? Kula, Mas. Mati. Banci lho.
diomongin percaya. Aku wis ngomong iki lho, iki aku tau roh iki lho. Iki tau roh. Aku iki lho kok kenalan ning HP. Ya kirim video tau aku iki lho. Jainul. Ya. Jainul sapa? Arek Magetan, Magetan blasmu. Mbak. Wah, biyuh ditabok ora suarane pek. Lah apa? Buk kayak bantal. Pareng asmo sinten? Inje Kang Mas. Inje, pareng asmo sinten nuwun sewu. Inje kula Mas. Inje. Gak ono bapak ngono lho. Kowe kuwi ditekoki koyo rumah saku kok. Muka. Iya ora apa-apa. Apa-apa mari nyene sambleke iki nanggap iki kok. Pareng asmo sinten? Kula Mas. Iya diangkro kowe. Sing halus, Mbak, sing halus. Jenengan iki ditanggung. Karo ya, Mas. Piye iki ngomongi? Diceluk iki sing apik. Lho, aku mesti geting lho ya. Aku geting aku. Lah apa? Wong edok kok diobok-obok. Pak Kubet. Ditakoni iki sing dina. Lah, Mas. Lah nyapa lho pelendungane, Mbok? Wayahe, wayahe. Wayahe. Sing sabar, sampean iki sing sabar. Sampean iku lara Mas atiku. Hei, hey. Atiku. Iki rempel lo atimu ning kene. Ati Mas. Aduh. Atiku lara. Iki kudu atine kene tower. Ati iki kene. Ati iki kene lho kok atiku lara, atiku. Nanu. Ya sepurane. Andheke ngono Mas. Iya, iya, iya. Namanya siapa? Dih, namanya siapa? Perkenalkan namanya siapa? Jenengku lho sapa jenenge? Lho iki sabar to, Dik, sabar. Iki mesti koyo ngono kuwi lho. Banci ya diapane. Sing ngomong banci ki sapa? Mas Kuntet. Dalem. Jenengan mriki. Jenengan mikir yen. Mikir. Dene. Kapok. Kapok. Yes. Arek bapane aku? Enggak. Padha lanange gelut apa piye? Dodol seras manis purane. Gelut apa piye? Ora. Pepeten. Pepeten. Ora lah iki yo. Pepeten pepeten nesu. Yo kene tangan yo nyapa kok tengah iki lho. Heh, Mas. Mu yo ora apa wong rata. Nomor 1000, Mas. Nomor 1000. Wong wedok daringane mbok demeki. Yo daringan. Yo. Masamu. Yo dicekel cor-coran aspal. Heh. Sing ngomong cor-coran aspal piye? Delokane lampuke kaya ngene kok. Kok rumangsaku tekono ana jenenge sapa? Mas Percil, Mas Kuntet nggih sewu. Piye niki kok ampun sembron. Niki panyuwunan Pak Jan. Kersane acara bengi iki ulang tahun pernikahan sukses, acara campur sari lancar dikon nekani pesinden wanita Rainogo. Oh, ala ya iki ta. Cetok. Piye, Mas? Pesinden wanita piye? Rainogo. Rainogo iki lho Mas. Aku kok mbok padane gayor. Jenengmu sapa? Wong ayune kaya ngene kok. Jenengmu lho Nul, Jainul. Kok Jainul ta Mas? Eh, KTP-mu jenenge Jainul. Wedok jeneng Jainul iki lho, dikenalne, dikenalne. Cece tepangaken rumiyin menika nami kula Mbak Manuhara Asuwanti. Oh, jek lak Manuhara Asukire. Suwanti jebule. Manuhara kuwi ana ngartine lho. Iya, iya, iya. Manuhara. Manuhara. Nggo nutil mendhur Manuhara. Nggo nutil mengisor manuk empuk. Oh iya iya iya. Asli kuwi dalem saking pundi, Mbak Yu? Hah? Kula saking Saladan, Kang Mas. Saladan Madiun. Madiun. Kota Gadis. Ya, Kota Gadis itu kok banci kuwi ya. Lah kuwi yo gadis. Heh, mundur-mundur. Mundur-mundur iki. Nyapa? Kacangku. Pam pam. Kowe ngejak gelut tenan kok. Sabar sabar. Nembang menika kudu Mbak, sabar. Katuran nembang. Katuran nembang. Heh. Nyapa wis kena kaos kaki. Koyo roh diomongi. Wong wedok kok kaos kaki asli dong. Lho. Mas aku, kaos kaki ra percaya kuwi. Agak maju. Menika nembang katuran nembang napa Mbak Candi? Inje kula badhe katuran sing alus-alus rumiyin nggih Kang Mas. Alus-alus kaya apa glepung. Guyu tak sodok ndelosor ngono malah. Rumesok malah. Sabar Mas, sabar Mas. Dite kok iya apa kok enak alusan ku napa? Bawa. Inje bawa nggih saged. Oh, bawa saged. Saged niki
sarene bawa dateng Malaysia mboten nganu mboten sah bawa mau. Ngoten, berarti langsung bawa teng Malaysia. Nggih, mboten napa-napa. Bawa sapa ta? Bawa. Bawa sapa? Bukan bawa bakul sate lho Malaysia. Kuwi gendak niki. Ya ampun wajahe, ya ampun nek disawang mencorong, ya ampun dandane ra ngerti. Mosok dandane ning sablon lho iki. Calon. Sablon kok ning sablon. Badane ra ini kancane bener wonge karo. Iki kok sing nyek calon. Calon. Umpamane pilok Mas, pilok. Monggo Mbak Manuk. Manuk kuwi nyapa wajane nggowo dangkel jati ngene kok. Penyanyi ayu-ayue akeh. Lho, lho masamu aku kok elek. Lah aku iki ayune ayu. Piye Mas? Lah sampe dilebur iki tenan lho. Heh, piye? Kowe aduse. Aduse nangis iki Mas. Kok iso nangis piye? Lah ra mbok inceng. Pincang kan lara percaya. Aduh sih. Aku ngerti. Aku roh. Nangis ki piye maksudnya? Aku kan roh ta. Sopo ge adus ya ngono. Tak inceng ta. Lah kok ning ngarepe kaca lho. Lah kok nyanyi ta? Piye? Lah kok nyanyi opo? Biasane senenge kan kecantikan. Kecantikan karo ngene. Umpama seliramu sekar melati karo aru selo-selo ya ampun cantiknya aku kumbangi damsari lah kok mari rodok mudun kan malah nangis Gusti Allah di piye to ya lah kok iso nangis nyapa ayune koyo kene tawari geget